Selamat malam, Jol. Malam, Mbak Limo, Mbak Cange. Malam, Nduk Niken. Sugeng dalu selamat malam Om Mikir. Wah, sajake ora tau leren nganti Niken nganti kerokan, Jol. Wah, niki nganu kok, napa jenenge alhamdulillah ya lagi tenar niki to. Biasa bertato kita. Weh, masuk angin. Iku jenenge tato geretan. Ora jenenge tato sepuh yo ngene iki. Oh, kembar bunyi. Ngene, majulah Nduk Niken. Nggih, Malam hari ini pripun? warga besar desa Nampan ngadani tasakuran bersih desa utawa merti desa utawa sedekah bumi utawa sedekah bumi. Jol, Nggih. ndongake apa karo warga kene, Jol? Mugi tansah winantu suka ing basuki gemah ripah loh jinawi kartata raharjo. Amin, amin. Nduk Niken ndongake napa, Nduk? Pripun Om? Doa. Nggih, no. Kagem warga pundi niki? Nampan. Nampan-nampan. Nampan. Oke, mugi-mugi sedaya ingkang sami lenggah teng mriki warga yang ada di sini khususnya semoga panjang umur, Amin. sehat selamat wilujeng, Amin. rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi sedaya lancar dipun paringi rezekine lancar, muga-muga iso nanggap wayang dhewe-dhewe. Amin. Bintang tamune kula mboten usah ndamel dagelan mboten napa-napa. Piye, Jol? Menurutmu piye? Nek menurutku ya beda kasih. Lagi Kenapa? sing ndongakno sing linggih tok lah sing ngadeg ya ora mbok dongake. Hah? Mau kan sing Sing pinara. sami lenggah. Lah ya sing sami Ya, lenggah. ya Berarti maksudnya sing sing- ngadeg ya ora mbok dongake. Sing sami rawuh Oh, ngono sami kabeh, rawuh. sami rawuh meskipun jin dan jin Desa. semua Dagelane mau didoakan. jane loro nok sing lanang. Sing Hah? sing siji wegah salin. Kok iso megasarin? Kok gak salin? Dorit mau salin. Duren. Oh iya. Jane Pasanganmu duren. Masalah. lah iya iki piyayi bebas iki no. Gon Kok ngarep bebas? gon ngarep gon guri gelem. Heeh. Apa nih? Yo lenggahe delak lho, awar serati gelem, awar son gelem. Iya. Apa-apa gelem. Kekinian banget tok potongane kan ning kene kabeh. Ya iku terae sing liyane di anu ndok, digerok-gerok ben ora tukul. Masya Allah, itu kesayangan Tuhan. Piye kabare? Alhamdulillah saya pripun Om Jolang. Saya suwi kok saya ganteng jenengan. Wah, mripate lara cah iki. Ora Ki piye. kaya ngene kok ganteng nek terus kaya ndurin kae kepiye we? Tapi sampean karo kuwi ganteng kuwi lho. Masa? Lubuk hatiku yang paling dalam, pomo aku cinta kuwi. Lah nek kowe awakmu milih kuwi aku ya ndek pilihan. Sopo? Hmm. Tuwek ya karo tuwek. Ora apa-apa tuweke dimbarke sor genuk tukul e, Mas. Ki aja disirami lah. Padake tanduran e. Kayo iso malahan ragate ra akeh kok malah. Oh, Kayak dijarne ka ora bakal ning ndi-endi. lah iki ya ragate ra akeh. Apa Iki modalnya? anggere ning dompete ana lenga putih wis glegeken terus. Nek yo wong ki beda penemu boleh sepenting kasih sayang untuk semuanya tanpa beda kasih. Amin. Injih. Kaya awakmu saiki saya gede saya ayu. Alhamdulillah. Kelas pinten, Duk? Kula saniki sampun kelas 3 SMP. SMP. Jadi aku anggere bintang tamu niku bingung aku nek arep omongan piye. Omongan- Arep omongan kaya cak SMP, aku ra iso mengikuti cak SMP. Bebas, Tak bebas. omongan wong kaya Niki- wong gerang kok aku piye aku ngono. Loh, niki niku ambak kula SMP. disebut SMP ning pikirane niku sampun mletik Wah, jauh gitu loh. wis kena dinggo iki. Dienggo apa? Ya tinggi guyon ta wong jenenge Ya bintang tinggi tamu. guyon, ya bener neng. Sapa ngerti iso tenanan. Nggih Pak Ikin niki ngapunten sanget. Ji. Amargi niki suwantene nggih telas resik-resik pomo baterai HP iki garek 5% garek Perlu ces to. Aku perlu siap. dices. Kowe iki Hah? klarisen kurang istirahat, kula Kok nganti aku loro siap bareng. ya toh? Lah jare kurang ces kan aku siap. Loh, Siap ngeces. Ngeces. ngeces ki bahasane ning nggonanku ki ngiler lho. Lah ya tak iler alah piye cah iki. Lek Lah Bu aku mau Yuyun- iler yoga wong aku iso ngiler dhewe kok. Wah, iya. Anek Bu Yuyun mesti paham nek dirimu ki ora paham. Bu ngeces ki pripun Bu maksudnya Bu? Ora mudeng. Ora mudeng kok. HP digawa terus dicupke kae ku jenenge cas. Lah masa aku kate dicupke iki apaan sing dicupke? Alah iki cah pripun make. Niku lak dereng mudeng, nek nyolokke iku piye urung mudeng Oh, isih cilik. lah nek kali make pripun? Oh, make malah Wis lali lali. aku. Mak ini cop-copane pun londot.
Tambah dicokke mboten iso metu setrume. HP-ne gur cilik ki make. Ya. Nembang nduk niki nembang. Jen, nembang. Sing nganggo bawa manut iki menika dalu menika dipun siaraken live streaming Siget Channel. Nggih. Kejaba Siget Channel uga ana Mahaning Media, lisaning Ayu TV, syuting panggung New AGS Digital Production lan para vlogger-vlogger Ponorogo dan sekitarnya nglumpuk kabeh niki Mbak Niken. Jin. Niki tembangnya dipun paringi sing alus. Ayo halus. Damel bawa. Iya, heeh. Pelak Mas Lendro do. Slendro mawon. Slendro songo. Nah, iku uga ana pamundutan podang kuning barang. Iya. Oke, nggih ana layang. Sugeng dalu Mbak Cange, selamat dan sukses acara Bersih Desa Nampan. Amin. Semoga dengan bersih desa masyarakat desa Nampan ayem tentrem makmur sehat lahiran batin. Nggih. Nyun lagon demikian dari saya Ibu Mujiatin anggota DPRD Ponorogo fraksi PKB. Oh nggih. Mboten kesupen. Nyun tambah donga pangestu 2024 maju meneh. Nggih Bu. Nggih. Mugi-mugi kasembatan sedianipun. Amin. Ben tambah berseri mriki Pak. Matur nuwun rokokipun Bu. Nggih. Nembang apa nduk niken? Bebas nduk niken. Podang kuning mawon. Oh podang kuning cocok karo jumbuh karo pamundutan sing lumintu. Iya. Nadyan. Niki mengke lek radi wonten gloroke napa mboten teko ampun ngono. Ora lho. masalah. Apa-apa. Mboten masalah Ora nggih. apa-apa wong ayu iki masih ora teko glorok-glorok tetep ayu wis to. Tetep jos. Wong ayu ki ape ngopo-ngopo pantes. Masa aku ayu. Ayu. Umikit di antara sinden yang 10 ini Heeh. sing paling cantik siapa? Menurut Pasti saya aku. pasti kamu Pasti Niken aku. Salindri. Iya ta? Mesti aku ta. GRI menurut Pak Iget menurut aku beda. Lha sapa? Tetep Bu Yuyun. Ya tuwa karo tuwa nom karo nom. Lah nggih Mas. Anu lho garai anu matane cadok ora Anu rondok keras titik ngene lho. Hah? Matane PCX ngene. PCX ki motor lho. Lah iya kena Tapi lek digoncaki. diwaca picek nyapa kok ora diwaca pisan kok PCX barang. Ora wong ki singkatan kok cah gedhe kok. Oh, ngono to. Alon-alon no. Nadyan. Nadyan wujud temong peksi Cita-citamu apa, Nduk? Niken. kula dokter Pak Oh, mikir. kisah jadi dokter mbiyen. Nggih. Cilikane ya tak vlog iso pengen dadi dokter. Nggih, Biyen dokter. Niken ala melu aku isih cilik. Biyen semene, Jo. Sak menten ta? Oh. Bareng saiki kok wis semene. Letela gak bahaya ta? Lah, Samene lho, samene lho, samene lho Gelungane, Gelungane, gelungan. Ora kan dhisik yo samene gelungane. Aku pasti tahu kok pemikirannya jenengan, aku tahu kok. Oh, cah gedhe. Aku tahu kok. Iki cah Pasti- gedhe lho. Pasti itu kan. Iya. Ora. Cah gedhe Pasti. kok. Tenan Itu Nduk. kan Paling iku lho Nduk iku. di dalam kemben itu kan. Wes Iya. kleru neh. Bar Angel saiki. tenanan. Kadang angger Tutu. dagel karo cah cilik iki bingung Tutu. kabeh, Jo. Pak Sigit iki senengane iki andum tumpeng ora nganggo entong. Aduh. Ndasku kudu tak walik ae. Pit tenan kok ya nggih. Alon-alon no, alon-alon sabar nggih. Pokoke dalam hati mawon nggih. Lah, Dalam hati tidak boleh. Zaman sekarang itu kalau ada unek-unek itu harus diomongkan. Soalnya sekarang itu usumnya yang itu loh berita di jembatan Suhat itu Iya, sembarang-barang kan dipendem dhewe ki ora apik garai bunuh diri. Oh. Ngono. Ki Iki lagi iki wong tuwek dituturi cah SMP ya. Ya wong tua, orang tua itu tidak bisa mendewasakan usia itu tidak bisa mendewasakan pikiran. Nah, lah itu. iya, Kadang aku setuju. wong tua iki iso goblok ki ya iso, ya wis enek lah. Aku kok setuju pendapatmu iki. Tenan. Somben nek wis dadi dokter nek kelakon ngotopsi yoga-yoga ya. Kok iso? Nggih, kesehatane didelokke. Diotopsi, otopsi. Jenengan kula otopsi napa Eh, pripun? ngawur. Kowe ngerti artine otopsi apa ora? Diotopsi lek di nganu to, diblekreki ngono kae to, dibukai Ya to. pokoke kene-kene dibukai kabeh kena apa ngono kene iki. Ya julang sing kepala. Ya ya gone lek nom-nom no mening lah tuwek-tuwek keriput-keriput to. Rapopo kayak tuwek genah malah ke gonjangan asem-asem. Nah, bune remason to.
Mutiar ya. Aduh. Wis aja neh-neh pokok iki. Sampeyan bisa nyanyi ra? Alah piye suarane? Rong. Iya ndang. Aku bengi iki merasa buwejo banget lho bar ngeroki niken wah. Aja diomongke ngono kae. Sampeyan lek ngeroki rada nrunyam nang gladik kok bisa. Klejingan kok niki Om, ya Allah. Lah awakmu jare kurang ngisor kok. Tekon ndi mau? Agawe talining bronto Manise ya ampun. aku bak bojo Hah? Di bawah umur aja. ora apa-apa Mas wong wis Seneni Kak Seto lho. awakmu jek umur pira ta Aku umur 15. wis engko tak anteni 5 tahun kas Sedeng mati no sampean. ya carane no supaya ora mati ya dices no Mati tenagane maksud. ora apa-apa dices nek mati Dicas. Wah, diombeni Kadang ya. lek HP-ne nganu, HP-ne pecah. lah iki Sing dicas apane? ya wis ora usah dices mati ya lah ora ya lah seperti cita-cita ngono wae yo ayo budgetke Wis ngerti. Padake sinden nganu yer. ajaran apa piye Lho ya. ambuh Tekan ndi? Alah. Jare ngerti. aja tak rasana kaya terkutuk iki Halus manis nang Jaranane ya luar, awan jaranan bengi wayang. wah iya Awan jaranan bengi campur sari. lho iki saged dadi jaran to Pak Igit Kula kadang satu hari niku saged 5. 5 5 gon. lokasi nggih. Pagi campur sari, radi siang campur sari malih, mengke sonten jaranan. Terus sing Bengi. jam 8 niku campur sari bablas teng wayang. Iki mau ping pira nduk iki? Niki mau alhamdulillah kalih. Oh iya. Dijaga kesehatane lho. sesuk ping 6 ya nak ya Ping 6. tingkatkan prestasimu ping 6 Niken dijaga kesehatane, Jurang dijaga kesetane. kula niki ya tetep stamina to Pak Igit Setane. Niku mboten kesetanan kok niku pun Apa wi? setan anjen. apa kaya Anjen demit. aku sing penting anggere cedak buyune sehat aku Terus deh. wis suwe nggon kula lono Apik rupa kaya garangan iki iso nyuwara sih. ora apa-apa Pak rupa kaya diesel wong nasibe rada apik wong pira-pira wong dagelan Sherlock wae Gur tak Sherlock rene. Yo ben aja ning Rembang terus Mas Jolang. Nggih. Sekali-kali Serawung ning Ponorogo. Oh, kerdi Sherlock tok rawo, tapi kan Pak Ikit kan ora njaluk tulung sampeyan bikin dagel to. ora Berarti kingko lek ndek enek ora enek bayarane ya ora usah ngresula. oh nek jelas iku aku tetep ora gremeng kok nek ora gremeng ya ming tangisan ngono wae lho Lah kan salah dhewe nggih to Lah, tak mikir. Sherlock kok teko. Ngomong di Sherlock tok teko. Itu namanya berlebihan yang apa terlalu yang tidak berlebihan. terduga ngono ta ketoke roh aku arep kok atimu lara lho yo seneng wae yo Ayo Nduk Niken. Golek isi podang jenar Nduk iki bareng ning alun-alun Rembang iki Nduk Niken iki. nggih Nggih, leres. Tangga-tanggaku do budal. Pas iki mboten nonton Niken. Ora aku turu aku. Ngantuk iki kon ning alun-alun. Turu aku. acara Pewanes. olahraga Pak Igit acara olahraga Ibu bunga ing atiku Nanonaning nyanding
bisa fans-fans Mbak Niken nulis layang Mas Dalang kula Mas Tri fans saking Purwodadi nyuwun mangke nyuwun foto kali Mbak Niken Salindri jauh-jauh dari Purwodadi sekedar minta foto. Oh nggih Mas Tri. Nek aku foto karo Niken kok ora sir Jo. Lah kok ngoten? Aku malah sir foto karo mboke. Kok sayange niku nganu ibu niku sakniki lek mboten ngetutne terus. Oh ngono. Mbok kon ngetutke terus. Aja nduk buku nek ngetutke keroyok yoga. Gedang serombongi. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya ora ngono keroyok dadi sedulur no. Podang kuning. Nah, karya Pak Darno Ngawi. Iya, buka saking Gong. Oh iya, gong. Ayo, Masih Bunang. Engko gong sing undrup terus gong. Podang Iki mau kuning. dereng digongi to ketoke. Urung. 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 Kamu wis mari kok lagi. Buka saking Bunang, Co. Podang kuning. Yo.
keluyuran anggolek ising tak sayang ngobang niter anggonku galei arep rasa kleyang tak sawang amin celok ning apa kekancangan paringgi saka kandoban sarawi ngeceh keleh elok kae tak suwun boceng iki padha kuning agawe pikir aku pirang tak sawang tambah manis ibu bunga kelakonnya dengan sirene lapa kalati kekirani yesi poda ngandut hati keberatan orang mendung hatiku sana saya terus tak serangani sepikat mulut vokal cara buta barangnya apa kan? Ora candak dicandak-candake, ora apa-apa. Duh, no candak iki ngono. Lah ya ora candak ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah. Ora apa-apa. Tetep apik, Nok. Tetep. Ya iya to, tetep apik. Ketutup ayu kira Iya, ketutup ayu. Nek pomo aku gak ayu, paling sudah dibully dengan netizen. Ora. Umpama awakmu gak ayu paling ora dadi sinden. Gitu. Paling dadi ula. Nggih, pripun iki Om Migit? Nggih, niki lenggah sik ngombe obat sik karo Oh, begitu. Nggih, matur sembah nuwun. Bengi iki vlogger-vlogger akeh banget iki, Jo. Leres nggih. Penontone bayuh tumplek yo ngene iki, Jo, Ponorogo ngene iki. Oh, penonton ngantos dugi gapura mriko ya, Pak. Lah. Saking penggemar wayang Pak Trimo Pratomo. Ji. Saking Desa Purworejo Nguntara Nadi. Wo, iki daerah Wonogiri. Nggih. Nggih, heeh. Nyunelaken Nguntara Nadi doh banget. Cedake Giriwaya. Lah esuk tanggal 24 Juni ning Giriwaya Wonogiri kono. Budal isuk Pak Ikit. Kalau isuk pacar. Ada. Tak Sherlock nah ya kowe. Nggih. Nggih. Pokoke anggere ning Rembang Tuban wis ora ana kegiatan Sherlock budal. Wah iya, heeh. Luar biasa. Nggih, Pak. Ya Allah. Niki ajeng mboten kula blanjake dhuwit keng Pak Bupati. Heeh. Nggih, tak laminating tek kek bali desa. Lho, kok dek bali desa sebabe? Made in Ponorogo. Nggih, sebenarnya Bupati Ponorogo budaya. Nggih. Pinter nembang suarane ya sip. Kepingin kula gadah bupati sing saged ngaten menika, Pak Ikit. Iso bupati ketoprak Mbak. Iya, bupati ketoprak Tegal langsung nembang sinom. Sinom tekan. Luar biasa pejabat yang merakyat, Jo. Muga-muga Kuwi biyen zaman semono kampanyene karo cakrane kan. Ning pas zaman kalah kae. Tapi nek kelingan pas lara lopo iki biyen karo aku. Pak Bupati nika to? Heeh, bareng mulya rada lali karo Rembang, Nduk. Dik, muga-muga pokoke Pak Bupati seger waras. Apa-apa digampangke Gusti Allah, nggih. Amin. Nek Budiwan bindang kapan-kapan nggih digampangke Gusti Allah. Nggih, sembah nuwun. Coba Mbak Niken Salindri meneh iki. Oh, nggih. Idola niki idola kene, Nok. Sabar tawakal nok wong kelas 3 SMP kok semene gedene ya, Jo. Semene kuliah sepiro gedene, Jo? Walah kuliah menorong mene Pak Uskodo juglu lho. Mene. Nah, alon-alon nok wis. Nih. Kene alon. Ngono ki anggere bar tanggapan sampeyan mlebu sekolah, Nduk, Niken. Lek izin iki. Oh, izin. Sekolahnya libur. Oh, sekolah libur, ya. Libur dhewe wah diliburke kok ya. Libur dhewe to. Wah. Sing penting siap bantu. Sekolahnya dispen iki, Oh, apa? Om, jadi memaklumi. Oh, iya. Tapi meskipun mboten masuk sekolah niku tetap kirim tugas terus. Oh, ngono. Kalau iya. ada ulangan seumpama nggak bisa ikut ulangan,
Ulangannya masuk 1 jam tapi ulangan ke ruang guru. Oh, ada kebijakan tersendiri dari sekolah nggih. Jadi sekolah itu tetap nomor 1. Sesuk nek SMA gawe SMA dhewe nduk kowe. Menciptakan membuat SMK kesenian. Lho, usule Pak Sigit ngono ning Kediri gawe SMK kesenian. Wonten. Wis eneng? Nggih. Oh iya, wis ki mlebu kono wae gampang bolos enten. Ajan-ajane lho ya. Ah iya. Nembang sing rada sigrak. Nggih, mau pamundutane nganu kathah sing Apa ganjel wi? tok e. Kowe ganjel to. Lagune apa upamane? Ya pamundutan jaranan barang ya akeh pirang-pirang. Nggih, jaranan. Nek ganjel to iki lagu apa-apa iso diganjel. Nggih. Jaranan yo iso diganjel kok nok. Sing penting ana ganjel to kuwi to. Ya wis ayo. Nggih, wis manut karo kowe timbang aku ngarani kleru. Lah ya suarane ora mati fit kaken tanggapan. Iya, nggih. Sembah nuwun Mas Manto. Ayo sembah nuwun ya. Aku nggih sembah nuwun. Kalih welasku nggih. Kalih welasku. Oke, cocok. Oh, durung. Heeh. Rada dhuwur ora. Aja nek. Heeh, dur ra masalah Dek nikan ya kuat kok dur barang dicolong-colongke. Ora kuat. Heeh. Ya Anu Dik. mawon sanes. Ya. Heeh. Sanese apa sanes? Heeh. Nek sing pol sewendi pocong, Nduk. Ojo sanes ki yo dhuwur. Anu, Oh, sanes suket teki dhuwur. tak pilihke suket teki iki apa klebus ki? Klebus. Oh, iya, klebus. Klebus. Pilihanku selalu tepat untukmu. Oh nggih. Ya. Mas Sigit kula dari Jambon Ponorogo bocah lewo nyuwun gending lewung. Oh sing nggih saking Mbak Lila. Oh nggih. Wes. Oh iya. Coba kayak apa ini kan Salindri lagune klebus. Oke. Dados.
Ya kuat ngono kok. Alhamdulillah. Yakin pokoknya yakin tetep. Teknik Yakin. mengolah suarane wis kecekel. Niken. Iki men ora niken wis ben karo dikancani sinden-sinden. Syukur. Oh, ono, heeh. Ono pamundutan. Oh, nggih niku sing dalu Mas Dalang niki kula asmara Santon Jiwan Mediun nggih wonten lokasi wayangan wonten Nampan Sukorejo. Oh, nggih, heeh. Ngoyo nyuwun lagu pirang-pirang. Nggih. Engko dipinangkani. Ana sing nyuwun lagu sakarepmu, ana sing nyuwun Banyuwangen. Ha ya, heeh. Banyuwangen ben wong loro nek iki. Oh, iya. Sing nembang sapa men sing dadi garwane wong Banyuwangi iki no. Cocok. Mbak Ida, Mbak Ida karo Mbak Niken. Oh iya, heeh. Mbak Ida karo Mbak Niken. Mbak Ida. Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Insan kijang sekarane layak. Insan kijang sekarane bebarengan suka-suka. Dalu malam Mbak Ida. Wilujeng dalu Mbak Yu Cange, Mbak Limbo. Sowan wonten Nampan Sukorejo Ponorogo. Nggih. Iki aku kok karo Dik Niken kaya kembar ya Mas. Kembar sial. Kok kembar sial lho. Kowe ora ngrumangsani tuane ya, Jan. Ambuh. Lho aku ki rumangsaku umurku ki 17 terus kok ya. Iya, sing ketok nim banget to. Nom. Kok nim? Saking nome dadi nim. Bahasa kekinian Bahasa lah iki nek tekan kon bahasa kekinian ki sing ketok aku tuwa. Lah. Ora mudeng. Kalah yo. Iya. Ora apa-apa sing penting wis manak kok. Ora apa-apa sing penting aku yayangmu. Nah iso. Masa kok yayange jolang kok akeh heram. Anu, sekarang Mbak Eni sudah di setip dari kakak. Tak skip wong tak skip. Wajah di bawah rata-rata loh. Oh, tapi senjatanya. Oh, kene iki Senjatanya. Cinta. Oh, Rai cintanya. kaya neraka jahanam ning isine no. Wah. Jo, kowe rumah saku kok mak karo sinden. Sinden ki sing bayari aku. Aku ora tau ndemok sinden. Lah kowe ngerongkal ngerangkul. Jatahe dhewe-dhewe ki ra kena iri. Maksudnya Sinden ki jatahe dagelan lah, dalang ki wis ndek jatah dhewe. jatahku apa? Gedebok ki. Nah, pun sampean lus-lus yo. Niku ya mulus lho Mas, manglus-lus. Ki nek wis ngentut malah luar biasa ya. Kok ngentut nih? Lah entute gedang kayak payu larang, lah entute sinden. Nembang gerajakan Banyuwangi berdua karo Mbak Niken. Cah kembar tenan, cah kembar. Cangkem. Iki Mbak Ida wis seangkatan karo Om Sigit lho, Nduk. Oh, ngaten. Kuliahe angkatan seangkatan, Ya. angkatan 98. Umurku 43 Mbak Ida, 40 piro Mbak Ida? 40 patang. 40. 40. Oh, 40. Oh, jenengane 43. Wis tuwa aku. Lho kula kinten 35. Iya. Ini rek sing ngomong Niken lho ya, aku dikira 35. Heeh. Lek Wong pomone Om Sigit iki nganggo seragam SMA pantes kok. Nduk. Nggih, nggih. Lek pomo dadi pemain sinetron ngono jek pantes lho. Lah isih SMA ngono kae iki. Sing bocah disio-sio kae lho perane we ya. Ngapurane. Sing judule Azab. Cek banget ngono lho. Heeh. Dipun bawani Banyuwangi Mbak Ida. Oh, nggih. Monggo. Mambiat mayon paman. Ajo, singgan Jo, kumpul Jo. Wah, kumpul. Alah. Rangga agar pas aku niba kok terus direlus-elus sikil lho. Tenanan ngono lho. Wong ki Urung siap kok. wong ya aja dadi bocah bebas lho hasile. Kayak sing gendang. Hasilnya ngono kuwi. Ngopo? Hasilnya piye? Ketoke ambek Kok bocah bebas? ambek nduren kok iso jos iki lho. Bocah bebas. Wes mbok. Suarane keandeng pelambian
Aja. Nek dandan ki mbok kowe esuk. Dandan kendang ta jebule. Lanjut. Ayo. Pianyo wangi Jenglengane nganggo genter mawon nggih Mas. Ra kendangan lah. jenglengan alus. Ra nganggo kendang lah. Kenang wetan segara lor lan kedol lalah sangka Oper nduk niken. Taman Sari Nuswan Toro Blamyangan Blamyangan Kemalari Taman Sari Nuswan Toro Blamyangan Blamyangan Kemalari Taman Sari Nuswan Toro Blamyangan senang susah wis tak ojo takon wis pirang-pirang zaman turun tanurun yo wis kelakon akan tapi langit diramate biru yara makan banyak lempar amor sejarah Blamyangan gunung-gunung niramake perkoso sawalan keponan nirawe ramake subur nguripi aja kangelan genyo milih nake dede sumberira rakyat pake koyok ngekilat jangan sing Gerajakan Banyuwangi Mbak Niken dan Mbak Ida. Dados. Kerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon harapani
Sirana Bikokan Gandeng asli Banyu bagian Sir-sirana Bikokan Gandeng asli Banyu bagian Luar biasa. Duh, ayo. Cengkok iso kaya Banyuwangi tenan. Menggasik nduk mimik-mimik duyu. Ayo. Mimik duyu aja mimik banyu, mimik duyu. Mati mimik dulu ya sing duwe ku banyu aja. Oh. Heeh. Sih. Cilik-cilik pinter golek duit, Jo. Walah malah nyelipi yang tuwek-tuwek. Heeh. Wiwit SD walalala. Kelas 3 niku pun entek terop pirang-pirang. Aduh. Coba sing saka Blitar, Mbak Yosi ja. Sing kena coba ya sih. Ya ora kena coba jatahe nembang. Oh ngaten. Nah ya coba. Blitar iki Jawa Timur sisih. Kowe tau ning Blitar ora? Dereng nate, Pak. Namung pisan nika nyekar. Ayo. Mula sak sapa Jawa Timur kene Ponorogo. Oke. Ngidul neng. Nek serengat pun bolak-balik. Mbak Yosi Dian Pratiwi Sing Harum pundi sepanjang niki? hari. Ha iku ya. Coba do nelongso jamane jaman rekoso. Urip panjenengan kudune rasa ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulan aja padeng yen dikongkon yo sing temen Dalu Mbak Yosi. Sugeng dalu pucange Mbak Mbok sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah. Suasana karo niken mau tenang ya karo Yosi kok dadi panas. Kok panas? Anda kepanasan. Oh, enggak apa-apa. Kuwi nek dadi bojomu cocok lho, Jo. Cocok. Alhamdulillah Pak Igit niki kula pun omah-omah kalih Mas Jolang niku nggih. Mpun enten kinten 570 tahun. Walah. Iki Iki omah-omah niki sebangsa siluman panjenengan. tak batang kok ora iso mati ngantek 500 Piye, Jo? Dadi bojone Yosi lak ya gelem to kowe? Penak to Mas, Masya Allah sampean dadi bojoku selama ini sampean mesti bahagia ya to. Nek, Cek. Apa-apa tak laden lho. Wong- Ora kudu kowe nyambut gawe. Aku Masalah- iso golek duit dhewe. Ora Duit. kudu kowe mangan dhewe. Walah. Kowe- Omongan ora gentenan. Ora gentenan ya piye to Mas? Kowe sir omong dhewe apa piye? Tak genteni nek ngomong. Ora usah kowe omong, aku ki bojo pengertian. Dadi nek kowe rasa omong aku ngerti karo Wis hatimu. ora lah ndek bojo ra dadeh. Ra ngopo-ngopo aku ora ndek bojo ngene iki. Lah piye kowe pilih sapa? Bekne umurku ora nyampe seminggu. Kok iso ora nyampe seminggu? Lah diamuk terus lho, aja meneh kok ora nyambut gawe. Menawa bojo ngene iki kedep nek diamuk kok. Wong wedok kok kuwrenge ngene aku lho sing kalem-kalem. Kan cekat-cekat. Lah Mas omahe kobongan ngomong kobong Yosi terus njupuk banyu gebyur biur. iku nak ana omah kobong. Lah nek terus bojo njaluk mangan utawa ana wong lara nek ngedusi lak bablas ora lara malah mati. Kan ben cepet. Ya ben cepet to delok-delok panggonan kok yo. Kumban. Kuban-kuban deh. Nek Bu Eni kae kan kon njaba pas kumbane teles. Oh ngono, kowe sik kalingan jamanmu karo Bu Eni. Ngono. Heeh, kowe ngono kuwi. Iya, wis karo aku pirang-pirangane atus tahun kok sik panggah kelingan karo Bu Eni. Kowe sik ngomong Kandhane kok penak kowe iso makmum iso ngono bareng karo Mas aku. Apa ya ijolan kok ya enak dalang ya ora resiko. Ning kamera ora tersorot. Ora sorot piye disuting Edi kok kiwa iki. Iya padha. Edi ki ya padha ae. Aku tau meret. ngeces bareng tau. Jare niken ki ngeces. Jare niken ngeces. Ngeces. Wonten pamundutan menika rengu Mbak Yosi. Alhamdulillah. Rengu menika tayub tulungagungan. Menika saking kanca-kanca Segara Bayu Marinir Gedangan Sidoarjo nyimak sembah nuwun, sembah nuwun. Mas Wahyu Prastyo Tirtamaya Wonogiri. Oke, Mbah nuwun Pak Rukani Semarang. Mas Gembrek saka Korea. Wih, Ya Allah. Korea. Annyeonghaseyo. Hamsamida. Saya Mas Joko Pramono nggih sembah nuwun komplit kanca-kanca
Sigit channel kanca-kanca CFC, Mas Eko CFC, Pak Kasmani sembah nuwun, Mas Anom Subiarto. Coba dipun bawani, Mbak. Bawa to, Pak. Ya Allah. Slendro. Slendro bawanipun Slendro wae engko nek ra Ki nanti monggo pocong nggih derek. Pucung mawon nggih sing ben ndek. Suaramu kok nek ra tekan tak mbarke ya. Lho kok dimbarke mau niken ora dimbarke dibantu bareng aku terus kok mbarke. Maksudnya tak mbarke kok terus awakmu leren tak mbarke terus tak bantu. Ya, pocong. Ngelmu iku berdua karo Mbak Eni. Nah, siap. Iki. Maruto. Kuwi Naruto. Oh ya Naruto. Marmut. Maruto. Marmut. Lah apa Mbak? Lah apa Mbak? Trenggiling ngono. Jal nek ora mermut apa model ngene iki? Aku kan bayi. Wih, Bayi. Apa? Bayi kok, bayi gorila. Mbak Eni bayi ya si jabang, jadi wong loro jabang bayi. Aku terus amit-amit pas to. Jabang bayi amit. Kunjuk Mbak Ira Taiwan, kanca-kanca moderator Sigit Channel, Mas Agung Baila. Hai. Nah, ya. Terus ki Mbak ya sih. Kelakuane. Kelakone kanthi laku Iki dipantau saka Gayam Mas Indra barang Kowe goret nggih lindu sorot nganggo proyektor matur nuwun Mas Indra Gayam Bojonegoro ya. Jih. Pak Edeli Wonocolo Bojonegoro. Ikut memantau. yang sudah ikut memantau. Pak Didik Kediri matur nuwun. Pak Kari Jeporo. Keluarga besar-besar Jakarta gitu. Kok besar-besar gendut-gendut apa? Maksudnya keluarga besar CP Jakarta niki wau. Keluarga besar-besar jadi. Sik Yos. Iya. Mau ketoke kok cemburu lho jolang kok mbok goyo-goyoan. Gak wis Mbak sakjane aku wis waleh ngopeni dhek iki. Sir kok tak balekne kowe. Ora wis peken lah gak apa-apa. Aku ya moh to. Lah sebabnya apa kon kowe ya sih? Kok demoh ngopo? Aku wis bosen ngopeni kowe pirang-pirang atus tahun ku ora oleh apa-apa aku, ora oleh gadeh aku. Dhuwur mrongos ngisor keple. Lah ya jajal. Lah ya rene pilihane to, Mbak. Lah yo plano saiki dikeleti Mbak Indah wis ben ae ben. Ben Kono ndadak titeni we nek titeni nek ngantek tom-tomen sing wis anu titeni. Kok iso to? Eni njaluk sing kaku kaya tutuk kenong lho yo. Lho. Nesu, ngono nesu lho. Aku mbek Ida lah alon-alon yo lho yo. Alon-alon sing penting kok dadi yo. Lah. Eni lah gegeden kok. Ayo coba Mbak Eni coba Mbak Eni. Angil. Tegese kas nyantun. Sani Berdua bareng. Yo. Tresno. Kok tresno tulus. Lho iki lho Pak aku marah tresno. iki lho jare moh kok ya malah gandeng. Lah paling wedo eling ganjel kandhani kok. Setya Budya. Iki ana pamundutan kok Mbak Niken kon jaranan lembangi gelo saking Mas Supri Reok. Oh, penggemar saking Jambon Ponorogo. Nggih, sembah nuwun Mas Supri. Tresno. Ndah tresno. Setia. Setia Pak. Setya kok. Lah ya setyane ning katresnan. Nek ora ngono Bu Yuyun ora melek. Ya. Ya ini Bu Yuyun ilmune kembar ndoyi, anggere leren diluk kangenan ya. Tunggal guru. Ayo, Satya. Satya Budya Pangagase Durang
Rengu karya Pak Wongso Subagio Tulungagung. Ayo buka saking Mbak Yosi dan Pratiwi ya Mbak. Katon Rengu entat napa niku dene sampun dangu Gonggo mino di kokok ngaten sakniki jare pinten napa pancen sampun Makasih Mbak Yosi, Mbak Eni. Sing dinteni Mbak Niken le jaranan nih. Wow. Ini anggere wis Mayangkara original. Paya. Nggih, menika matur nuwun saking Mbak Sunarsih Lembah Babatan.
Roti Aulia Jaya. Oh, nggih nyun ngimpi nggih pas goro-goro adike Mas Katno karepen bawa mengke pas goro-goro. Mbak Niken, niki jaranan nggih menika wonten pamundutan. Iya, saka Mas Supri Reyek. Iya, karo kanca-kanca ya do mantau YouTube pamundutane jaranan. Kok Mbak Niken jaranan lagune apa gelo apa sing sinden-sindenku nggo gong ninggal katresnan. Oh. Iki ben Mbak Niken sih. Nggih. Gelo mawon mboten napa-napa. Gelo nggih. Nggih. Oke, cocok iki cocok iki. Pripun tanggapane Mayangkara original nggih sampean nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Dek wau main kalih Mayangkara wau. Wonten pundi? Teng Pare. Oh, Kediri. Nggih. Oh. Sok ben Om Jolang kok nanggap Mayangkara. Leres. Nek kira-kira urung duwe dhuwit dekne nanggape Mayang kere. Kula tetep tak siapi perapatan ben full. Heeh. Nanggap Mayangkara soben. Nggih. Heeh. Aku tak nanggap Mayang Anjarsari. Rondok murah. Rondok murah. Sak mboke wisane to. Iya. Coba gelo Mas Rangga digarap jaranan iki sing lagi viral diteni para penonton. Kuwi iki di-upload nggon YouTube ngono judule Niken Jaranan Dadi ngono. Diwalik jarane Niken dadi ngono. Disawang kaya ngopo jogetane jaranan gelo Mbak Niken. Dados.
Mbak Eni tekan Mbak Ida, yo. Ninggal katresnano. Lenggah. Yo. Ganti jaran sing tua-tua, ayo. Yo. Lidere Mbak Yosi.
dina lan wengi Asik sampai bawah. Kaya tueng uni Sindenku meh dadi no. Ayo. Goyangane Lila wis dadi no. Wis kendel sae. Ayo, ayo. Nduk, apa perkara geguyon sambung nggon gara-gara. Ayo, heeh. Cawe sesajimu ndak nampa duka ya tak derekke. Mesti kudu eling sajroning urip bangsa kudu